son iki bagian digawe wong sahur. Wong iya, kowe tetek lho. Apa? Wis bar ijo ngono terus. Apa ijo apa? Kowe iki nek awan bar lahir batin salam-salaman aku begini gelutan. Heh, maksudnya piye? Kowe ngene-ngene gelutane lapo? Ya, ngomong piye? Apa ngene piye? Heh, ketek ae bingung kok. Iki sarapan ngene maksudnya piye? Kira lho. Lho. Hei, kosong-kosong. Ora kacamata, Mas. Ora kacamata. Kosong-kosong. Ora. Pokok dene ora tau ngomong lho ya. Ora tau duwe dosa kene. Oke. Oke. Ayo, dono.
iso dompal ta apa? Kanggo kancane lho kancane. Ya Allah. Pilih lu pilih. Pilih sing ayu. Hei. Bahasane lho. Cewek kenalan cewek. Iki opo artine? Jae. Jae yo, jae yo. Oi tak ada dupa. Kok dipak ngene. Wah. Lah kok sok eh. Tak kena dhisik. Kalung. Ngene kalung. Ora. Kalung. Kowe. Tadi. Minggir. Jos. Ma apa no? Pak Kentut. Ora apa-apa lho. Bareng ngambil mana tadi. Pak ngambil. Waslai. Sing iso. Hai.
Paman ini bakal mundur. Hai. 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 Maju oleh karban. Bakal kau juta napa? Hei, ale orang ping 1000. Hai. Akan balik kau sedang. Hai. Aduh, dasku digedek malaikat ambles. Aduh, dasku ambles tekodo. Aduh. Pak Bu, ini ki oleh-oleh neng donya angger kulino bodoni. Angger kulino bodoni digedek malaikat dase ambles. Aduh, wes Bu ya. Wes ya, apa bet? Balik. Aduh. Ayo dang golek gondele. Aduh. Blayu ayo.
Anakku sapa sing nangkap? Sapa sing nangkap? Sakit. Jawati, aku kaya hiburan. Jawati, akhir. Ayo Kang, ayo. Wasik. Ayo Dang. Hoi. Wasik. Kang muncul. Ih Kang, kasih Kang joget Kang. Iya. Kasih. Ayo Kang dia, ayo. Weh. Wasik. Asik, goyang. Ser. Asik, iya. Ayo. Asik, artis aja. Goyang. Kok mandek Kang? Mandek iki. Iya ngono arek takok. Wale aku lali. Gesek ndang. Kowe wis hafal yen kowe ndang Sulastri aku muncul. Diapali ya Kang karo Yayin Dolo. Sapa iku? Apa? Jajabang bayi. Weh, rambutmu ndang. Iya pi Kang. Waduh lali aku. Ora. Ora tok ndang kowe ndodok dhuwurem. Dhuwurem kaya tagak listrik. Endi Kang? Lah iku wong Melayu. Jabang bayi. Aku gimana? Semasangnya siapa? Iku BS. Rambutmu ora dipasang. Ora lah Kang, lah rambut apa? Ngene wis cantik kok Kang. Ngene wis waduh senenge karo Yayin Dolo. Trikaya. Walah iki mono suasana Idul Fitri ya Dek. Mohon maaf lahir batin ya. Iya Kang. Lah kok lahir batin nggo batal nggo apa? Kaya ku piye? Iki mono hobi. Hobi apa? Iki wis anget-angetan ngono iki lho. Tutup biru. Ora aja kelina ngono kowe. Soale mati keprui karo sarekat. Sarekat ngono, malaikat. Iku lho Kang. Apa jenenge? Malaikat. Digenti Kang. Ora digenti ndang iku jenenge malaikat sing nabuki kowe sok. Kang ngomong Kang.
Lah kowe malah ora kemocet ki lha apa? Aku salin Kang, rong tahun gak salin iki aku nganggo rok cekuk. Delok kaya dancer wis. Kaya penyanyi urung. Wala rupanya penjaji no penyanyi. Wala ya ampun aku malah gila ndang. Ora apa-apa ya ndang. Ya Kang. Penting awak dhewe bengi iki ngibur masyarakat desa Trikoyo Dukondolo, pemuda loran ya. Alhamdulillah gayeng tenan semangat kompak kowe. Oh, bojo pertama nanggap ketoprak ora brailah. Mulai iki tempur ndang. Tempur Kang. Alhamdulillah iki ngawiwiti nyambut gawe muga-muga sehat kabeh ya seger waras rezekine ya numpuk lu merek nang dusun ya dolong ana Trikoyo Kang. lah iya dikondolo iki modal loran tim muga-muga kompak selalu rezekine tambah akeh ngono. Amin Kang, wes Kang aja suwe-suwe. Aku sore mangis bar nyanyi, aku pegelen. Dapur mok. Ngono iku. Wes ya, iki hiburan ya sederek-derek iso iki ya. Genten sesuk neh ngono. Pokoke alhamdulillah nimbali ketoprak Wahyu Manggala. Saka endi Kang? Saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jaknan, Kabupaten Pati. Ora pimpinane sapa? Sapa Kang? Bapak Sumogol. Aja isu. Lah sapa? Bapak Sogol. Lah ya Bapak Sumogol. Aja ngono kowe urung ngarep baten ada kaploke engko. Maaf Dik, engko ya Dik ya. Wahyu Manggala ya nek nimbali gampang. Piye carane Kang? Langsung ae hubungi nomere Piro? 081 Asik. 128 Alhamdulillah ketuprake panjang dekorane anyar-anyar. Tenggo ya Kang urung niki urung lancar Darmono. Ya ora apa-apa. Wis, ayo bareng-bareng delok ketoprak Wahyu Manggala nang dalah ya. Ayo dijenan ya. Jas ya dijenan. WM Audio. Ya. Wih, banter.
Wah! Wah, ini bagus. Bapu, bapu. Wata ing satriya Gatama. Esat, esat. Ati sing
murine Demang Batil kang nyedani Rama Prabu Kenara. Ora ana liya kowe. Ora usah kok tutup-tutupi merga akon iki aku wis ngerti. Aku sing mateni Rama Kenara Najaya. Sebab saumpama kowe ora ngerti tak duduhake. Prahara ana ing pakuwon tumapel. Sedane aku tunggul ametun. Sapa aku tunggul ametun? Wong atu aku sing ngukir jiwa ragaku. Ken Dedes ibuku. Aku tunggul ametun dadi tumbal gegayuhane Ken Arok. Mergo kepengin jarah ngerayah tumapel sarta kepengin ngrebut Ken Dedes saka tanganing aku tunggul ametun. Aku ngerti ya. Nanging wis semono. Gendam kang sinimpen jroning batin. Tak empet piye supaya aku ora mentolo. Mumbai. Karana panjeriting batin lan panangising kawula-kawula tumapel. Kandi kris Empu Gandring Margapati Rama Kenara tak sedani Yayi. Kanthi pawadan merga wong atuamu aku tunggul ametun disedani Kanjeng Rama Prabu Kenara. Kowe wajib ngudi tuwuh sedane wong atuamu Anusapati. Toh Jaya uga kaya kowe. Yen toh Kenara dipateni Anusapati, Anusapati kudu mati. Aku anake tundan turutan toh Jaya. Sebab tumuli kowe mateni aku. Kadang-kadang padha mateni kowe. Ora rampung perkarane ya. Ora idep. Mergo aku dilairake wujud kakung. Saben-saben aku mempeng semedi mah hating masamun aluse Kanjeng Rama Prabu Kenara tumeka. Hei toh Jaya, kowe bocah lanang kang ora ngerti bebudene wong tuwa. Kowe dilairake wujud kakung nanging dina iki kowe durung dituwuh bab sedaku. Aku ditekani kaya ngono. Anusapati Yen ngono kowe malang kadak ing Rana Mandala Yuda niatmu apa? mateni kowe Anusapati. Singosari taregem. Kok kowe Nanging aku ora kepengin perang ya. Tak wenehake Singosari. Ning aja nganti ana tundan turutan perang antaraning kowe lan aku. Wis semono ya. Yen pancen tulisaning perkara kenantang kowe pengen rebut Singosari. Iki dina Anusapati. Singosari sing yasa Kenara. Dudu darbeem. Hei Anusapati. Jaya Mergo aku tus Kenara. Anusapati tus tunggul ametun. Singosari darbe dudu darbe. ya. Yen pancen Singosari kepengin tok darbeni kena. Waton kutso ngangkai wangkening Anusapati. Aku ngerti Anusapati. Mergo kowe duwe agul-agul Kiai Gandring. Nanging Kenara ora bakal miris. Sawangan. Apa sing tak ajar? Kiai Gandring Margapati. Aku ngerti.
yen tulisan kang tinulis dening para pujangga bakal merbanake kulawarga ing Singosari. Nanging ora teges aku cuman toko kumalungkung. Aku mau kepengin ngedem aja nganti ana perkara paten pinanten ing antarané kulawarga lan kulawarga. Nanging iso nganti metu loh getih. Nanging aku ora bakal keko. Yai Gandring wis ning tanganku. Anusapati, kowe kudu mati saka tanganku. Ora usah nangis. Nyapo kok nangis iki? Mama prepat foto joyo. Sopo kang Mas Anusapati? Ora ijek. Ora kelingan nalika isih cilik lan kebutuhane. Kenapa tumindamu nasar? Kenapa tumindamu mangislan kecil? Apa kowe ra ngerti tresnane kang Mas Anusapati kawan kowe? Kurang apa tresnane kang Mas Anusapati kelawan kowe? Ora usah nangis. Monggo kowe mung wong wadon. Walu tru. Ora ijek. Nangis nganti metu getih. Ora bakal patek. Kamu Kanjeng Antajaya. Anusapati wis tumekane pati. Ngene geger lho, Bang. Asma iya. Bojo wis matek ya bakal yo apel-apel kowe. Senajan to karo wis tumekane pati. Heh. Aja nganti kecoba karo penarane karo aku. Apa kowe tak demeni dhewe? Apa? Kalau tru, Ya, Bu. ora usah digagas. Nggih. Putrane Anusapati tak pasrahke kowe pateni. Aja malu terus, aja menangi aku. Aku isi cilik, aja malu. Malu menangi aku. Aku isi bayi. Sampai terus nang anak panjenengan. Anak panjenengan selamat saurip ning ana syarate. Aku njaluk ambung. Aku bantu sih sampe lurus. Wah, ngelaya aku. Rai bayi dieker-eker. Nggih. Aku malu aku jaluk aja. Alah, kowe cek. Gampang-gampang. Kowe aja oleh-oleh bocah turu ah. Anggere aku bawa ya, Bu.
Pun kepatenane mawon. Oh, balik. Saiki anakmu wis mati karo kowe. Ya. Iki apik-apik anake sakandane. Tinimbang kowe edan bojomu mati, anakmu mati. Kowe gelem mau tak pek bojo. Tapi jadi gampang. Tapi tak ada mati kok. Wong wedok ora kena tak mulyake. Mudar kabeh. Macak Ratu ana ing Singasari kanthi gelar Ratu Anom Tuh Jaya. Ratu Anom Tuh Jaya. Wah, repot. Aku tak pikir-pikir kok wong legan golek momongan. Bocah iki ade dosa. Aku kudu mentolo kudu ora. Kalamun aku ora mateni, ateges aku singkar saka tanggung jawab mesti bakal nampa pidana ngersane Kanjeng Brantosjaya. Mentolo ora mentolo ya, tak pateni kowe. Besok nek tak pateni dadi watu sandungan kalamun urip. Ya. Bocah durung duweni dosa. Kok bakal mentolo merjo. Ger, tak selametke, tak go munggah Gunung Bromo. Ora ana udan, ana angin. Ana bledek nyamber sirah, rasane mata berkunang-kunang kepala. Sopo ing ngangkat? Wah, ora apa-apa, Kang Baku. Bayi wis mati. Aku yakin. Unjuk adur bisa dalem.